Nek iso secepatnya ya saat resmikan. Aja sembrono iki secepatnya iki terus dibangun aja nganti ono babak sing ora pramuga ya semene dikurangi kuwi sekarang jauh. Mesine iki sepiro kurang itu dilonge enggak gampang ambruk tambah kuwi sekarang jauh. Wah, itu jalan apa itu ora godhok wedan. Dadi apa-apa enggak bukti aku enggak ada seneng. Ora masuk tangan totong ya disudo siji go sate. Go sate-sate ora. Mangga iki nggih saged dawuh kula.